Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di channel Arjuna Anjani Official. Jangan lupa like, comment, share, and subscribe. Tonton videonya sampai selesai agar tidak ada kesalahpahaman saat menilai sebuah tayangan. Terima kasih. Salam budaya. Alhamdulillah kasembadan sowan. Bengi iki jare ya peresmian Sanggar Tari. Tunjung Sari nduk sing dadi jenenge. Wah, jenenge apik, jenenge becik. Tunjung Sari. Iya, Asma Kinarya Japa kok no. Oh iya, Tunjung Sari, Tunjung Sari. Werdine apa? Ana werdine no. Oh ngono. Werdine setiap suku kata. Oh iya, contone Tunjung Sari. Tu ya kuwi tujuane para anggota-anggota sing kagabung saka Sanggar Tari Tunjung Sari ya kuwi ora ana liya nguri-nguri kang sarta ngurip-urip budaya. Merga anggota Tunjung Sari wis ngrumangsani asor luhuring bangsa gumantung saka budayane. Oh ngono. Tunjung Sari tu, banjur jung kuwi menjunjung no. Oh ngono. Menjunjung kang dadi budayane dhewe ya kuwi budayane wong Nuswantara krana Pak Sigit Purnomo wis menanamkan kepada anggota tari ana ing Tunjung Sari dengan agama hidup akan terarah, dengan ilmu hidup akan mudah, dengan seni dan budaya hidup akan indah. Wah iya. Iya ya Mak ya. Tunjung terus bacute sa ya kuwi sayek saeka praya. Oh ngono. Manunggalake cipta rasa budi kelawan karsa. Ora ana beda-bedake kabeh dirangkul padha kanggo ngrungkepi budayane awake dhewe, budaya Indonesia. Wah iya. Banjur sing pungkasan Tunjung Sari Ringgit Purwa sing dadi hiburane ya kuwi nimbali utawa nyeluk dalang akbar sing dadi dalange, dalang sing isih Joko, dalang sing senom durung kambon wong wedok. Lah iki nduk. Oh iya. Wong Banaran Kertasana apa nate krungu dalang akbar cedhak karo wong wedok? Urung nate ana no. Oh iya, saking alime, saking primpene. Lho piye to? Lah iya, Mula iki Asma Kinarya Japa, jeneng kuwi kudu sing apik, jeneng kuwi kudu sing becik. Kaya jenengne anak, kuwi ya penting no. Oh, jenengne anak, kanca-kanca Astabrata sing arep rabi kuwi Sri Pesek. Ya iya, kuwi wis lamaran, sone jenengne anak sing apik, sing becik. Oh, ngono jenengne anak kudu sing becik. Ora kaya tanggaku kae no. Tanggamu, ana sing tanggaku jenengne anak elek. Oh, ngono, jenengne anak sapa? Anake Lekno sopir kol. Iya. Nek jenengne anake lanang metu lanang dijenengne sapa? Kacuk Hirnawa. Apa ya apik ngono kuwi. Kacuk Hirnawa. Kuwi gure omah Buendang. Nek jenengne anak metu wedok jenenge ya elek. Jenenge sapa? Nunuk Ndrati kuwi apik. Ngono. Ya nek ora nganti kecelakaan, nek kecelakaan umpamane Kacuk Hirnawa kan lor, Nunuk Ndrati kan netan. Bres. Wong do alok sapa sing tabrakan ki lho Kacuke Lekno nubruk nunuke Buendang. Ngono kuwi piye? Ngono iki piye ngono kuwi? Oh iya, nek kecelakaan nek kerep lho mlebu metu lho. Lah iya. Apa enek tabrakan kok kerep lho. Lah iya. Jan. Hebat, luar biasa. Iki uga sak liyane awake dhewe njaluk pangapura mewakili Sanggar Seni Astabrata dumateng para-para sutresna budaya krana suasanane lebaran. Iya. Awake dhewe secara pribadi. Iya. Ya njaluk pangapura karo rekan-rekan kerjane awake dhewe ya kuwi kanca-kanca anggota Sanggar Seni Astabrata. Oh iya. Dalang Akbar ora nutup mripat tanpa adanya kanca-kanca Sanggar Seni Astabrata, Dalang Akbar ora iso nganti tekan titik iki. Iya. Mula aplaus Astabrata untuk kekompakan kita semuanya. Tampanen keluwihan kang sarta kekuranganku ki tampanen, Cok. Oh iya. Karakterku ki terimanen dengan lapang dada. Wah iya.
Kaya nek wis pentas bladek ngono kae, heeh, ngono kae aku cocok umpamane nesu mak rempeng nesu terus misuh umpamane. Heeh, ngono kae ora nesu tenanan ngono kae nggur mak rempeng ning panggung jane ya ora enek apa-apa. Oh, ngono heeh. Oh, ngono heeh. Lah iya, Upamane penabuh salah iki kan kurang fokus to no. Heeh, umpama wis disentak umpamane. Blok ngono. Ngono kuwi lak penabuh adrenaline malah ngene. Oh, ngono kuwi malih wedi salah dadi lan benere. Oh, ngono heeh. Filosofine getaki ngono kuwi. Lah ya, tapi nek aku ki yo nyentaki nonton karakter per individune. Oh, ora kabeh. Oh, ngono heeh. Mergo setiap wong kuwi ora iso disamakan. Adil kuwi ora kudu padha, adil kuwi ora kudu padha. Dadi ora iso kabeh umpamane salah disentak ora iso. Tergantung setiap individune. Oh, ngono heeh. Kaya Sinta si Beatrice kuwi ora iso dikasari. Lah iya, nek kaya pesek kuwi kudu di wak. Lah iya. Lah iya. Lah iya. Tapi ya luar biasa kok meng sinden munggah panggung sing nyalami aku njaluk minal aidin ya nggur pesek kok. Lah iya, luar biasa ya. Ya pokoknya dhewe njaluk ngapura lebur lineburan ing dosa satemah kembali ke fitrahnya. Amin ya rabbal alamin. Nak, aku ki jan tresno karo kanca-kanca Astabrata. Slendro Mas Chandra. Ya, tresno ya. Mula aku kae nek nanggepi para sutresna budaya, para penggemar wayang upamane ana sing nyacat utawa ngritik utawa menghujat, nek sing dihujat aku jane ra apa-apa no. Ngono ning yen sing dihujat kanca-kanca sanggar seni kuwi kanca-kanca Astabrata kuwi mesti aku maju. Ngono nate kedadian biyen ya salah siji sindenku ngono terus apa kuwi pertengahan 2024 kae Juni Agustus ya nganti nangis ning panggung tak uber tenan kok wong YouTube lah ya tak uber tenan. Iya ngono. Iya nek sing dihujat aku ora gagas. Monggo nek sing dihujat kanca-kancaku wah tak dadani tenan. Lah ya iya ya saiki lagu kanggo mukadimah. Iya season pembukaan. Lagu-lagu sing bernuansa agama, bernuansa Islami. Pepiling didhisikake dibawani Mas Heru Linanta. Lah iya. Dandang gula kanggo salam pambuka. Dipun bawani riyen Mas Her. Monggo. Yuk dandang gula pepiling. Dados, monggo. Rukun Islam kang lima puniki katindakna mring para sasama aja padha ditinggalke padha-padha pengrawite, padha-padha sindene mau ya wis ran ing ngapuran, saling memaafkan ya. Aja dikira sanggar seni Astabrata upama tabuhane kompak kuwi ora ana dredah, ora ana congkrah, ora ana kres. Lho kuwi ning jerone ning walike ngono mesti rasan-rasan. Oh ngono. Kuwi yo mesti saling tapi nek wis ning panggung kudu kompak. Lah iya, upamane ana upamane sing bunang Mas Hirman upamane. Mas Hirman kuwi ngandani aku bar
Kuwi ndang diatur kelenengane apa? Heru kuwi lho suara dua mesti ra iso. Ngomong kowe aku dret aku kesel nganti ngandani. Heeh. Oh, herune ning aku ya lapor piye? Lho, Hirman ke isone ke bonangan sing iso disoni tok modele. Tapi kan nganggo jalan tengah, latihan akhirnya paksipan turun tangan. Oh, sing sepuh. Lah iya. Akhire mau ora metu klenengan. Merangas. Astagfirullah ben ning guriku kaya ngono kuwi bae. Wong meneng-menenge wong iki dirasani ya. Ora yo Mas Hirman nek ora ngrasani Mas Hirman malah cok bloko ning ngarepe kok. Iya. Lanjut. Tapi ambak ngono soulmate Mas. Wis soulmate ya. Soulmate banget. Oh ya harus. Kuwi piye aku ngakoni ngerung ABC dhek yo marai aku akeh. Oh tenan niku. Yo lanjut. Rukun Islampu niku sahadate kang angka siji. Ning ya wis tabuhane kanca-kanca lumayan mengingat latar belakange kanca-kanca kuwi dudu saka akademis. Iya, ana sing tani, ana sing penabuh jaranan. Lah iya, dadi iso tabuhan wayang kuwi wis alhamdulillah. Kowe ngono. Heeh. Kaya biyen aku pentas tugas akhir nang isi Surakarta. Kuwi aku yo ora trimo, aku ora negake. Nek aku sing nabuhi kanca-kancaku isi mesti ada kecemburuan sosial. Wo ngono. Aku ngejak kanca-kanca berungkat kimpul tekan Nganjuk. Heeh. Kanca-kanca sing nabuhi tugas akhirmu ning isi Surakarta. Heeh. Sing nyaron Mas Tiar wis ancang-ancang tekan omah. Wis ancang-ancang tekan omah. Heeh. Kingko kok enek lupute, kingko enek salahe. Aku ngadeg-ngadeg ning dosen. Nggih sepuntene lho, kula senes tiyang sekolahan nggih sepuntene Pak Bu, nggih sepuntene. Lah iya, dadi wis kaya ngene wis lumayan. Alhamdulillah no. Lah iya, penting awet les duluran kok. Lah iya, lanjut. Kang angka loro solat dene kang talu. Tapi isih luwung-luwung Astabrata sing saiki, Nduk. Isih luwung, heeh. Timbang Astabrata sing biyen, heeh. Jamane kancaku sekolah kuwi asli konul. Asli konul. Heeh, ana kancaku jenenge Johan Nabuh Saron biyen. Heeh. Kuwi sampak kuwi rung roh. Kudune nek nulis sampak mo. Kuwi ora. Mo 8 kali. Ya wis apikan aku timbang wong edan aku. Lah iya. Lah. Lanjut. Ramadan nindake poso papat zakat ping 5 ngibadah haji. Rukun Islam sam purna. Ya. Tak jaluk sinden saka Mbak Birgita kecuali Bu Parsinem. Kecuali Bu Parsinem sinden semua jumeneng semua. Ngadeg. Yo kaya ngapa babare ngelakon? Ayo mak tak derekke. Kandanyo sekar kehadung. Kuwen
kembang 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 menur esu arum meno ya kasih kusum menggambar sumamur ring ring godhong. Siung gajah duh mas merah Indrajit pantunungipun Orek memes ngembang bakung nyengkir gading renggojo jarweng ranuduh wong ayu Singa tirta mangsa janma baya sapa kang anyucuk adalah ya jagat ya dewa ya Bathara lah kok iki ana kaelokan kang mapan ana ing alas wulusan alas sing kondang alas keliwat-liwat wingit kepati-pati satu mara satu mati janma mara mung kariyaran lah kok iki ya kok enek bocah wedok durung cukup umur dasare ya isih bocah nek nitik saka umure udakara umur 18 taun ayune pindha
widodari darat. Kamangka negara Ngastina, kamangka Plasa Jenar iki gudange wong ayu. Ning kok babar belas ora ana sing munjuli bocah iki. Iku gek-gek widodari keblasuk engko. Nduk. Aku tak takon namane peyan sapa? Inggih Raden. Raden Patih Harya Sengkuni. Emas kowe nek nyeluk aku. Emas. Emas Patih Harya Sangkuni. Lah dalah ngono lho. Mbok celuk emas ki umurku kaya suda balik dadi 20 taun ngono. Peyan sapa? Peyan sapa? Peyan sapa asmane? Nggih. Dangu dateng jasad kula Mas Patih. Nami kula pun Endang Pamikatsih. Sapa? Endang Pamikatsih. Omahmu ndi, Nduk? Kandangan. Oh. Kandangan. Nggih. Wis ing atase kene iki alas wulusan, alas angker tur yo alas wingit. Lah kok kowe wani trutusan tekan kene gek tanpa kanta kang sarta tanpa kanthi. Apa kowe ndak wedi, Nduk? Mboten. Lho, kok iso ora wedi? Saben dinten kula mriku lewat alas mriki, mlebet alas mriki, mergi dateng mriki mriku sumber pedamelan kula. Alas wulusan kene sumber pegawean kula. Mesti kowe kok nyambut gawe apa? Nyambut gawe kok ning tengahe ngalas lho. Nyambut gawe kok ning tengahe ngalas kowe nyambut gawe apa? Pados bekecot. Oh. Golek bekecot inje. Golek bekicot kok nggo apa, Nduk? Kok nggo apa golek bekicot? Kula kelempakaken, kula beto mantuk, kula bumboni, kula masak lajeng kula bungkusi alit-alit, kula dol teng wayangan-wayangan, kula dol teng campur sari ngaten. Enak ora bekicotmu, Nduk? Nggih menawi penasaran kapan-kapan nek longgar kula aturi mampir dhateng griya kula. Bah, nek nitik ka wonge mesti bekicotmu jek mening mesti. Kaya ngono lho. Ndane kaya ngopo bekicot kerembut. Kusik. Kowe isih bocah. Kok wis nyambut gawe lah wong tuamu? Kula niki lare yatim piatu inji. Bapakmu mbokmu wis ora ana, sampun seda. Kapan matine Pak karo mbokmu? Bapak sedo nalika taksih Joko, ibu sedo nalika taksih Prawan. Sik, balena ndak penak tembungmu. Bapakmu ibumu matine kapan? Bapak sedo nalika taksih Joko, ibu sedo nalika taksih Prawan. Lah kuwi anake sapa? Ya. Sese gregetne to cah iki. Mripatmu nyapa? Mripatmu kok kedep-kedepne sisih mripatmu nyapa? Klilipen. Ngene, Nduk, ngene. Sapa-sapa mau? Endang Pamikatsih. Aku iki rak patih. Patih kuwi derajate dhuwur, patih kuwi duwite akeh. Pomo kowe takon leren lehmu dodol bekecot ngono piye? Eman-eman bekecotmu apik nggur mbok dol piye? Lajeng kersanipun Mas Patih kadosa pundi? Leren ana nggonmu bakul, ya ta? Kowe tak boyong ning negaraku Ngastina ana ing Plasa Jenar. Kowe tak dadekke bojoku. Pama ngono piye? Napa sampeyan dereng gadah garwa? Ya wis, lah kok rabi malih. Wong kondang kaya iki rabi siji kantu, ngerti ora? Kurang. Terus tak nggo apa bandaku sing mae wewu, omahku ya pirang-pirang, lemahku ya pirang-pirang, vilaku ya ning ndi-ndi. Piye, pomo dadi bojoku piye, Nduk? Pamikatsih. Kowe tak gaweke omah, kowe tak yasake omah dhewe, njaluk pekarangan pirang hektar. Engko tak tukoke, tak bangunke omah, engko ngarepe tak bangunke pendopo. Ngono piye?
Jenengan ngendika ngaten iki jane tenan apa mung gojek? Lho, tenan nek wis to. Bandaku ki nek mbok nggih mangan sak tedak turun ora bakal entek 7 turunan, ngono. Nyuwun sewu Mas Pate, ya piye-piye, Nduk? Ingkang dipun agem kerlip-kerlip niku napa? Iki ta, iki kalung. Bane saka Barlean. Dadi nek kesunaran sorot iso marake blereng ning mripat. Kowe apa durung tau roh kalung kaya ngene iki? Dereng. Pengen apa piye? Injih. Jupuken dhewe nek pengen. Wis, no, kalungku jupuken. Kula pendet kula pek mboten napa-napa. Omahku adus kalung, ngono. Jupuken pek nek nggur kalung ya. Kula pendet ki ya. Kuwi sing ana letter S ning nguri kuwi. Nah, kuwi dijupuk. Matur nuwun Raden Pate ya. Kuwi regane atusan yuta. Lah niku gelange kok teng kerlip niku asli apa nggur sepuhan asli no. Piye? Dumadi saka emas 24 karat. Piye? Gelang ora emas tanganku gudiken, ngerti ora? Pengen piye ya? Jupun dhewe nek nggur kaya ngene wah, omahku Ploso Jenar pirang-pirang nduk saestu niki ya. Jumuken. Yo gelange rantai emas yo. Kok yo apike kaya ngene. Kula pek nggih. Ya, gelang rantai emas ana tulisane iya. Pek-peken ngono. Kuwi enek tunggale ning omahku pirang-pirang. Ayo, saiki tak jak mulih ning Ngastina. Tak jak mulih ning Ngastina dadi bojoku. Tak duduhi tunggalane bangsaning gelang, bangsaning kalung, bangsaning ali-ali. Muga-muga Kurawa keblasuk lakune. Perkara Kalimasada gayuh ning Gunung Tidar nomor 17. Penting entuk kletik-kletik iki ya. Tanggo rabuk umur. Nggih. Pamikasih melu aku mulih ana negara Ngastina, melu Patih Sengkuni mulih ana Ploso Jenar. Mangke riyen piye? Kula tak siram rumiyin. Adus inggih. Menawi sarira kula sampun seger, menawi rambut kula sampun hanggondo wangi. Kula tak nderek Raden Pate mapan wonten ing negari Ngastina. Adusmu ning endi? Teng wingking mrika. Wonten sendang ingkang bening toyanipun. Piye nek sadroning awakmu adus sing nyabuni aku ngono piye upamane lho. Mboten isin to ya siin to yo. Nek sing nyabuni jenengan kok ndak sing disabuni ngenggon ora pindah-pindah. Ya ora pindah wong kontrake rong entek. Ya bocah kok ayune kaya ngene. Mangke riyen Raden Pate mangke riyen nek sampun nikah mawon. Ibarat sekul mungguing rampadan pinuluk sak wanci-wanci kula nderek. Ya aja suwe-suwe nek wadus ya, Nduk. Nggih kula tak siram riyen. Ya tak enteni ning kene. Slamete ora konangan karo cah-cah Kurawa. Nek konangan karo cah-cah Kurawa bisa mbebayani lakon. Wis perkara Kalimasada ora tak pikir, perkara Jamus Kalimasada ora tak gagas. Sing penting aku iso rabi, tak boyong ning Ploso Jenar, tak boyong mulih ning Ngastina karo si Pamikasih. Nduk, wis bar apa kadosmu? Pamikasih, wis rampung apa durung siramu? Lho, sapa iki? Semangka hanggros rusumbar lingku bumi kunjing pemaluduk guntur ketuk umup kang koloni dinembak penyukuman bang musik
enek wong nek pekulitane gales rambute gori gondrong guri. Sapa jenengmu? Begal Udawa. Sapa? Begal Udawa. Lho. Berarti iki aku ketemu karo begal pancen kaya mengkono. Sapa wae sing wanuh wani lewat alas wulusan kene. Dadi sasarane begal Udawa. Kok sik? Iki mau aku ning kene ketemu karo cah wedok ayu jenenge Endang Pamikatsih. Kae begal Pamikatsih. Ya begal Bratajaya. Sing wis kasil nggawa emas-emasan kang sarta barlian saka kowe. Kowe jenenge Patih Sengkuni, pancen bener. Endi Endang Pamikatsih? Tak gawane mulih ana Ngastina bakal tak rabi sembodo kang jinangka. Yen wis bengkah dadane ilang nyawane begal udo aduh mati aku petuk begal. Padahal gajah Kurawa maju Kurawa. Hei As pentik si panunggul paten ana panunggul apa dosane dosa ngungkuli sasama aja tindak welat lah iya bener kandamu lali sumber ketinasan Masmiber panonku pating kalepiur begal Udawa ki kowe ya dasar kapara nyata kowe sapa Raden Kartomarma Satra Tirta Tinalang barat kowe dari adimu wedok wani ngerampok wani begal emas-emasan kang sarta barliane Raden Patih Harya Senguni ya pancen tak akoni sapa wae wani liwat alas kene tembunge mung loro bondo apa nyawa yen ngeman nyawamu bandamu gawa rene ning yen eman bandamu kelakon ngleang nyawamu keparat nantang perkara karo wong-wong negara Ngastina aja mung maju ijen 1000 bareng maju 100 bareng ambrus ityan-itaran suge kendel bondo wani gedhemu cilik durung ndek kopat kapitu kebuntute ula tapangin kejero kaya manuk branjangan cengkang kandeling kulitmu jemenggleng suduanmu yen pancen kowe satru sekti tanpa aji teguh tanpa meguru watek-ateken aji japa mantramu umpang setepi adat awang sati kamu takon dosa begal Udawa
Sigra bala kang tumingal rang campur samyama kong nangun sang benjang sang aji mikir Sopo iki Bikal Narayana Idyan
Iki begal dawa sapa kowe? Satriya Pedhanyangan Swatama aku. Ayo. Sumingkira yen sing ngeman karo nyawamu. Ngejak pirang-pirang ladene kowe edan sumekian kowe. Leno dadi kondo maju ya. Hai. Mo. Op. Hi. Hey, hey, hey.
Wes. Wani le. Abijayan kanuragan kasantikan copo mongkobos kaesti Prabiro Mawut kang katrajang ing Tahana Wadya sanggep keprabon prangkang obro marko Bratajaya kepiye? Bubar mawut barisan negara Ngastina Kakang. Saperangan gedhe Brana darbeke wong-wong Ngastina wis padha kecekeling tangan. Narayana. Kabeh bondo sing wis kecekel ana ing tangane dhewe iki mau yen trima mbok nggo ngombe, yen mung mbok nggih medhok aja maneh kok sak uripmu sak tedhak turunmu 7 ora bakal bisa entek. Mula ngene yo Kakang. Bratajaya piye? Saiki lerenana lehmu padha tumindak cidra. Awit ora wurunga iki mengko mesti bakale saya jembar pawartane. Manungsa kuwi sepira ta pintere mesti ana sing ngungkuli. Setya kaya ngapa mesti ana sing nandingi. Dadiya panebusing dosamu sing wis kepungkur ya Kakang age leren. Bratajaya ora perlu ngandani karo aku. Kakang Udawa lembegal entuk apa? Aku leh jam tangan. Rolex. Kuning bronjong kuning ora wis pira iki. Jaman kepungkur kok wis enek bronjong kuning. Ya, ya. Bratajaya lara ireng, saiki pun Kakang bakale nerusake laku. Asil begal ora mung tak nggo diriku pribadi, lan Narayana anggone begal uga ora sembarangan manungsa sing tak begal. Sing tak begal kuwi wong-wong sugih sing ora gelem amal jariyah, wong-wong sugih sing ora gelem sedekah. Asil saka begal iki bakal tak dom-dom marang manungsa kang keserakat uripe.
marang wong-wong kang butuhake bantuan. Lan kanggo nambah kekendelane Narayana, Narayana kudu duwe sifat kandel. Ing mangka kidul wetan iki kiyi ana pertapan sing jenenge Pertapan Untarayana. Kang jumeneng pendhita ana kono peparab Begawan Padmanaba. Begawan Padmanaba iki biyen guruku sing maringi pusaka Kyai Cakrabaswara kelawan Kembang Wijaya Kusuma. Sadurunge lakon Kangsa adu jago. Ana Aji Jaya Kawijayan. Kagungane Begawan Padmanaba kang durung diparingake kelawan Narayana ya kuwi wujude Aji Balasewu. Dayane Aji Balasewu kuwi mau kalamun sak mangsa-mangsa kapengko ing Pancabaya. Kabentusing tawang tumuli mantrame Aji Balasewu mau kawatek bisa mbledhos dadi buta sing gedene sak gunung anakan. Weh lah dalah. Cocok kuwi Narayana cocok. Krana iki mengko lamun kabare Narayana dadi begal sing hanjrah saka ngendi-ngendi, Narayana dikruyuka wong pirang-pirang ora bakal mbebayani. Ya. Senadyan awake dhewe iki ora golek mungsuh nanging pupur sadurunge benjut, sedya payung sadurunge udan. Sak wayah-wayah ana pangridu saka wong liya, Narayana wis samapta ing gati saweging giri. Yen pancen mengko sida entuk Aji Balasewu, aku yo njaluk ora ketang mung Aji Bala 500 yo Kakang. Nek Bratajaya 500 aku tak 250 ae Narayana. Bagianmu nggur 30 mo. Lan iki mengko sadurunge aku sowan, panjenengane mesti wis ngertos babagan apa sing tak kandhut gandeng karo guming siring mangsa kala. Pancine Narayana bakal tumiba ning kanistan apa tumiba aning kamulyan. Mangkono Kakang. Yo, ayo lon-lonan lupaku tumuju Pertapan Untarayana. Prataruna hangutiya sanes kala mangka sakune dumati marsudi ing kawro kang akeh gunane bisane sembada
awik namhastu namasidam sidi sekaring bawana langgeng menawi boten kekilapan ingkang prapta wonten pertapan Untarayana mriki Raden Narayana ingkang duk rumuhun nate puruhita dhateng mriki. Lakar kasinggihan Panembahan, lakar kasinggihan. Boten langkung sembah pangabekti kula kunjuk. Inggih Raden, nelakaken luhuring budi kanthi awrat raos ing manah kula nampeni sungkem pangabekti paduka Raden. Mugi-mugi anggen kula nampeni sembah sungkemipun Raden Mas Narayana angrambahi katentreman mapan wonten ing pertapan Untarayana mriki. Nuwun sewu. Gawa ing manah kula kawis tinggal menawi paduka punika satunggaling satriya ingkang angumbara wonten ing jagat minangka warana pilih jalma ingkang saged ngawuningani menawi boten sareng kalian wujudipun kanugrahan. Elokipun rawuh wonten pertapan mila pandhakwa kula Raden Mas. Pandhakwa kula dumateng paduka menawi Raden Mas Narayana badhe anggayuh dateng kadigdayan teng mriki niku sanes papanipun tiyang pados Aji Jaya Kawijayan. Menawi paduka badhe ngluhuraken asma teng mriki nggih sanes papanipun tiyang nginggilaken derajat kang sarta pangkat. Mila prasajan kemawon do Raden Mas, paduka Raden Narayana ngemu wigatos menapa? Aduh Bapak Panembahan, sabda paduka ingkang mekaten menika malah saya ngetingalaken bilih paduka menika pinisepuh ingkang luhuring budi. Jernyatanipun dhateng jagat gumelar menika boten wonten tiyang ingkang handhaku dhateng kepinteranipun. Rumaos lebda, rumaos wibawa awit karoban dening Brana Picis. Awit sedaya ingkang gumelar menika kagunganipun pangeran ingkang murbeng dumadi. Dene wigatosipun anggen kula sowan Panembahan. Babar pisan boten badhe angajab menapa ingkang sampun paduka dawuhaken dhateng ajeng kala wau. Namung kejawi kula keparenga handhaku kulit daging dhateng paduka Panembahan. Hambapa dhateng Sang Begawan. Menawi wonten lumuntiring sih ametadakaken wilasanipun Gusti penggalih wilasaning penggalih dhateng jasad kula Panembahan. Kula nyuwun kaparingan aji bala sewu. Pandhita karya wangsit. Bendha kembang adaping kawang susuh ngangin ngentingkone. Susuh ngangin ngentingkone. Oh miyang galiyeng angkung wekasane langit daladri isine bumbung wong pang lan gigiring punglu sewu-sewu tadah wadana duh Raden tinarbuka ing wanci menawi wonten tamu agung ingkang asarira satriya sudra kados jengandika. Mboten namung katuju ing ngenu mapan anggen kula ketitipan aji bala sewu. Suraosipun maknanipun kula menika gaduh nanging kula menika mboten gadah. Sasampunipun paduka rawuh ngersakaken kedah mundhut aji bala sewu. Satemenipun inggih panci menika aji bala sewu pinundhut dumateng ingkang kagungan. Kakang Narayana Kakang, apa Bratajaya? Mengko yen wis kelakon pinaringan aji bala sewu dening Sang Begawan aja lali aku Cipratana lho Kakang. Lah kaya bocah cilik wae kowe iki Bratajaya. Aku yo ngenge ana Narayana. Bab kuwi gampang Kakang Udawa. Raden, namung wanti-wanti piweling kula dumateng Raden Mas Narayana. Saksampunipun paduka Raden anampi wujudipun aji bala sewu. Paduka Raden boten kenging nilaraken, paduka Raden boten kenging ninggalaken darmaning kasatriyan. Dene darmaning kasatriyan menika cacah wonten gangsal. Setunggal darmaning satriya menika rumeksa dhateng rahayuning bumi kelairan. Maknanipun mbelani kang sarta depani dhateng Ibu Pertiwi. Ingkang minangka sarananing kasantosan menggah kekiyataning badan mila menawi warga negara pejah amargi mbela dhateng negara
Suraosipun sami kalian tinimbalan ing pangkuwaning ibu. Angka kalih tresna ing bangsa welas asih mring kawula dasih. Maknanipun ingkang saged nyiptakaken katentremaning jagat raya. Senadyan dumadi saking pinten-pinten suku, pinten-pinten budaya, kang sarta pinten-pinten agama inggih namung raos kabangsan menika. Angka 3 Raden rumeksa dhateng pandhita ulama kang sarta brahmana ingkang nedeng olah budya. Awit inggih namung saking pituduhipun para pendhita, para ulama kang sarta para pendeta ingkang mahanani jagat menika kebak raos welas lan asih. Sabab muka tinemu ing akal, langka tinemu ing rasa, kapinteranipun tata lair menawi boten linambaran budi luhur lan sucining kapitayan. Ingkang badhe tumindak utami menika muka sanget senadyanto yang gesang tanpa bondo menika mboten aji nanging menawi jiwanipun kalebetaning bondo ngedan bondo muja murka tanpa ngutamekaken dhateng budi luhur lan sucining kapitayan tetela sesamining manungsa badhe mentala dumateng kasangsaraning asanes. Angka 4 setya tuhu ing janji nepati janji kang wis kawedhar. Maknanipun menungsa saged dipun arani utama menika menawi sampun boten purun blenjani ing sumpah nglincati ing perjanjian. Awit menika dados panumbasing lampah lahir utusaning batin ingkang pungkasan angka gangsal. Tunduk ing bebener ada dasar kitab suci maknanipun Raden. Tuntunaning kajiwan menggaing tiyang atindak utami menika menawi sampun kepareng maos kitab suci, Weda suci sarta Begawat Gita. Ingkang mekaten Raden sumangga gangsal perkawis ingkang sampun kacakup kala wau mugi katindakno. Kanthi lila ikhlas sing manah kula kedah masrahaken aji bala sewu. Agenging panuwun konjuk dumateng Bapa Panembahan. Lajeng kados pundi tata caranipun anggen kula badhe nampi aji bala sewu. Sumangga Raden sesarengan lumebet wonten sanggar pamelengan ingkang dhateng mriku mangke kula badhe ngaturaken. Mboten kitang seklimah rajah, mboten kitang seklimah wifik. Wujudipun mantram ingkang kedah paduka tampi. Matur nuwun Bapa Panembahan, matur nuwun. Lara ireng Kakang Udawa entenana luwih dhisik ning kene aku bakal manjing ana sanggar pamelengan. Apa ora dililake aku melu to Kakang? Ora kena. Narayana, aku ki mbok melu ngengeana aji bala sewu. Aja, upamane Kakang Udawa ora nampa, aku sing nampa rak ya padha wae to Kakang. Amarga wong telu iki sak napas. Narayana, ngono kuwi jenenge milik gendong lali. Wo, lah telah malah dredak karo kancane piye to iki? Sumangga Raden. Lara ireng. Apa Kakang Udawa? Narayana cah brenggeh. Kudune kabeh mau dirasake bebarengan. Rekoso disangga bareng ning yen mulya ya kudu dinikmati bareng. Sabab saka pakartine Narayana kang milik gendong lali. Sebab ngemut legining gula Udawa ora trima. Karep munjur kepiye Kakang? Saiki aku kepengin ngrungokke wedare aji bala sewu. Kang awarna mantram. Awit saka wedare Begawan Padmanaba. Aja lho Kakang. Pundak ora prayoga yen nganti Kakang tumindak cidra. Gedhe-gedhene nyedak marang sanggar pamelengan mengko Kakang Udawa mundak kena walate. Percaya diri pribadi ora ana barang sing malati.
Mantra japa kok malati kaya ngapa malati? Coba tak incengi wedhare Aji Balasewu. Raden, kula wonten dawuh Bapa Panembahan. Badhe kula wacakaken mantramipun ing benjang menawi paduka Raden kapengkok ing Pancabaya. Mantram niki saged kawaos minangka dados bebetenging diri. Bapa Panembahan ngestaken dawuh. Hong ilahing Mangran Cempana Sidam Sekaring Bawana Langgeng. Sun watek Ajiku Balasewu, Sang Hyang Guru Pangadekku, Sang Hyang Bayu Palungguhku. Sang Hyang Kala ing dadaku, Buta Sewu ning omahku. Hong Yamuna Masahah, aku Aji Balasewu. Ungel-ungelan mekaten lak sak kangkung gampil to Raden. Nanging ingkang awrat menika panumbasing lampah. Kejawi saking menika Raden sampun dugi titi wanci bilih kula kedah animpal keli. Dateng jengandika Raden Narayana mugi sak sampunipun kula nderek dados tunggal kaliyan jengandika Raden. Ing benjangipun Raden Narayana saged dados tuladha tuntunaning sesami. Lah kecekel mantrame. Wis kecekel mantrame. Mantram japa ngono rek malati. Malati ning nggon ngendi? Hong ilahing Mangar Camana Sidam Sekaring Bawana Langgeng. Sun watek Ajiku Balasewu, Sang Hyang Guru Pangadekku, Sang Hyang Bayu Pelungguhku, Sang Hyang Kala ing dadaku, Buta Sewu ing omahku. Hong Yamuna Masaha, aku Aji Balasewu. Jeleker dadi buta Raden Utawa. Kula manjing kaya piye iki, Pak? Murung atur ning nganggo kang sayangi batas wasko ati ning jiwa manjing. Waduh mati aku. Narayana, lara ireng aku ranggugu kandhamu di. Ilang udawaku, ilang kebagusanku saiki aku mledhos dadi buta kaya ngene Yayi. Yo manggon ning kene iki lho Kang, jenenge welak ki ning kene iki. Jenenge walat ki yo ning kene iki. Aku ora maido. Kabeh mau awit saka kedereng nafsu nggone Kakang Udawa kepengin duweni Aji Balasewu. Ning rak kabeh mau mawa itungan. Yo aku njaluk pangapura Narayana. Aku tambah nono, aku luwarono, aku balikno wujudku sekawit. Nek wujudku kaya ngene, ratalah wedukan Raduyan Narayana. Ya. Sebab saka Kakang Udawa sing wis ngrumangsani ngreh kaluputan. Mara gage saiki kowe luwara. Mbok menawa dikeparangke saka Bathara, Udawa luar saka Patandang. Waduh, Narayana. Ya wiwit saka dina iki lahir batin Seksenana jagat saisine kiblat 4 5 pancer Seksenana.
Ora kok jeneng aku iki prasetya nanging kanggo kendali olehku sok kladuk. Seksenana lara ireng miwajeng ngandika Raden Narayana. Wiwit sak mangke kula bekti lan basa dhateng Paduka nadyan Paduka menika adi kula. Nadyan Paduka menika adi kula selamenipun kula maksih kiyat glawat. Kula mboten badhe pisah kalian Paduka senadyan nista lan sengsara. Lan sumpahipun Udawa. Sumpahipun Udawa gesang kula badhe kula sramakaken jiwa raga dhateng Raden Mas Narayana. Upami wujudipun duwung jengandika ingkang minangka curiga kula minangka warangkanipun. Syukur menawi ing benjang Paduka dados ratu ing pengangkah kula badhe ngadhekaken diri minangka dados pekatikipun Raden Mas Narayana. Ngantos dumugi ing Pejaraden menika sumpahipun Raden Udawa jleger siniksanan jagat raya sumpah Raden Udawa. Ora mikir alam adesang sira aja padha merula kabeh ngono rasane yen susmo aja padha sembrono supaya datanan citra. Iki BK Narayana bondo apa nyawa? Kinutang kutang tansah bisa lelati kanyata. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Mas Gareng. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh Gong. Waalaikumsalam Mas. Rumangsa bungah kaworan bombong.
Dene aku karo kowe nampa pakurmatan kang gedhe. Kelawan pepundhenku, ya. Bapa Hartoyo, Ibu Mami, lumantar Bapa Sigit Purnomo sumrambahe keluarga besar Bapa Karnadi Haul kang ngadani acara haul kang sarta tasakuran ya kuwi wujute ulang tahun emas pernikahan. Ngono. Ayo. Aku Mas Gareng Dik Bagong piniji tirakatan kang sarta uga tasakuran ya. Lan uga iki uga mengeti peresmian Sanggara Tari ya kuwi Tunjung Sari. Bengi iki dileki ditirakati diriyadoi nyuwun marang purbaning Gusti kang akarya jagat. Apa sing dadi gegayuhane, apa sing dadi idam-idamane para keluarga besar kang sarta sak tedhak turune bisa kasembadan, apa sing dadi kepinginane. Ngono ya Dik Petruk. Nggih. Mula wong Jawa ki nek duwe kepinginan ditirakati, lek-lekan ngono kae nggih. Para alim ulama kae tau dawuh ngendika piye, Truk? Tau kandha, tau ngendika. Sapa sing meleke kuat ditambah tahajute kuwi bakale saya ampuh. Apa meneh kegiatan kaya bengi iki termasuk ngleluri marang budayane dhewe lho Mas Gareng Dik Bagong. Tinggalane para wali, tinggalane para sarjana kang sujaning budi. Merga manut dawuh sing tak tampa wayang kang sarta gamelan kuwi minangka sarana siar agama Islam ana bumi Nuswantara jaman kepungkur. Ngono terus. Nggih. Mula ora kok ateges Petruk keminter niku mboten. Ning aku mung nirokke dawuhe para pinter. Yen sejatine gamelan kuwi ana sambung rapete kanggo siar agama. Upamane piye, Truk? Kowe ngerti gamelan bunder sing gedhe dhewe kae apa? Kae jenenge gong. Heeh. Gong kuwi saka tembung agung, nuduhake menawa Gusti Allah kuwi Maha Agung. Mula padha-padha gamelan gong kae digawe gedhe dhewe tinimbang gamelan liyane. Lah yen kaya gong ning wujude cilik-cilik, kuwi jenenge kempul. Wujude gong ning cilik, kempul kuwi tegese kumpul, nyawiji utawa manunggal. Oh, heeh. Yen wis do ngakoni mbok menawa Gusti kuwi Maha Agung, ayo padha kumpul manunggal, mlebu masjid nindakake sembayang. Sembayang bebarengan utawa berjamaah. Lan Kanjeng Nabi wis nate ngendika, wong Islam siji lan sijine kuwi mujudake sedulur. Dadi aja nyawang organisasimu apa, NU utawa Muhammadiyah utawa Islam Jamaah utawa kasebut LDII, waton wis ngucap loro kalimat syahadah lan jejegake salat kuwi tegese wong muslim. Banjur ana gamelan sing digawe saka kayu, kuwi jenenge gambang. Gambang maknane wis gambuh oleh nglimbang. Yen wis gambuh oleh nglimbang, sing sak temene Islam mono nyelametake uripe menungsa ing donya lan akhirat. Terus ana meneh gamelan jenenge bonang. Bonang kuwi werdine ora bojo ora wenang. Tembung ora bojo nuduhake menawa Gusti Allah kuwi ora duwe bojo, ora duwe anak lan ora dianakake. Mula tembunge Islam lam yalid walam yulad ngono kae. Walam yakulahu kufuwan ahad. Lan manehe Mas Gareng Dik Bagong, Gusti Allah mono kagungan wewenang kang tanpa winates. Mula ora bojo ora wenang. Iya terus nggih. Niku munggo dawuh sing tak tampa Mas Gareng nggih. Bakune aku karo kowe sekamat-kamat melu ngramekke nang jagating pakeliran ya, Truk. Kang sarta jagating kabudayan nggih. Yo, saiki menyelam sambil minum air, ngaturke pamundhut sing durung dipinangkani ana ing limbukan. Ya. Mbak Dinko.